Togok, Lun. Kowe tak awe maju nang ngarepan aku ora ndine malah lem mlaku kok nurut kampung nusup-nusup. Tinggi. Jalaran koyen wonten mriki menika sampun ragi kulino mangke dipun lakaken para sederek-sederek iki Togok ki ngetutke sapa. Murakaken kula menika sampun kulino. Ambokong sinten kemawon. Tegese mbokong iki piye? Ngetutke sapa-sapa. Pundi ingkang kula derekaken menika ingkang dipun kersakaken ngaten dados. Nek ngono kuwi kepitung sok golek wong. Nggih. Tok tutke sapa sing tok tutke kuwi ateges wong saka Mancanegara. Nggih. Kok lenggo kacamata kok loro. Ditelesepke ning kaos siji dinggo ning siji. Nek mbilung niki mboten sekarat jane pun payu lho. Ngambilune wong edane ngaco senengane niku. Aku ki ora kok jenenge ngaco ngono ki. Kuwi apik kuwi gok sitok kuwi. Sae ni. Kali 12.000 mboten ding teng toko ming 3.500 wong kowe iki senengane nek golek pati ya kokean kok Kang ora mbon lecek nggen kuping riki niki wira tenan mongko jane mau wis dinyang wong mau abak bilung pancen wong elek temenan. Amat tadi kawan pirang-pirang dino kerontak kerantil. Angkaremu gue kicak ora. Kena tak kandani kau nek ming trimo mangatus po nggak pitung atus kena gue jauh kena aku rong atus ya tak payok ya. Tas ini kau isine bubruan kabeh. Komentar ngomong. Wah, jan ciloko iki. Wis. Monggo dirungokke wong pirang-pirang kok ngene malah ngomongke sing ora-ora wis mangsa payu dagang aku. Nek ora kaya ngono niku ya cok ngapusi ngangge utruk. Sikile nek nganu, nek kendali mengke kok gawe ngendhek. Wah, ora malah bedhek. Dirungoke wong sejagat e. Wadine wong domo ngomongake kraya. Mula nek kali Togok niku ampun sok banget-banget percaya niku. Tenan. Kula wong suci kok kula. Ngeman karo wong-wong sing do geglibeng-geglibeng niku. Pripun kawontenan pun panjenengan pun dawuh mboyong Sinuwundarawati. Ora gelem kok mboten kersa ya. Dewe duwe kewajiban tedhak ing kraton Ngamarta. Mongko tak suni ngampil pusakane kang aran Puspita Wijaya kesemua ora diparingake. Bakal tak rodo paripeksa sing jenenge Samba mentang kaya Gendewa. Ngedekake sayembara perang. Apa Samba kuwi digdaya, Gok? Yen anggenipun digdaya mboten. Namung piyambakipun nantang mangke wingkingipun wonten ingkang kangge senopati adat ing sampun makne cilik sing jenenge Sencaki. Aku tekan kene dhewe kok. Kowe tak duwani ora kok. Mengko ana apa-apa aku sing tanggung jawab. Mboten ah ndak disiarke mbilung. Engko ana nek kowe ora ngono kok omong-omong karo bojoku rak cilaka. Ora omongke lantaran ngene iki kesisa krungu njur. Tarani ora apa, cacali nek ra esuk bubruk tagangmu. Allahu
ngomong ngene elek ora. Ah, ora iso golek aluan liyane iki. Mulane aku ditarik perang wis meneng wae nek nek jane mono adate nek ora arep perang ora sida wetengku lara. Ning iki aku arep ditawan-tawane kaya mengko-mengko dhisik asale nggon siaran kuwi sing nyemelane. Tak pikir-pikir kok sing untung kok sing ora awor bilung. Glenas-glenas malah ana keuntungane malah. Lah mulan aja bareng aku aning ra. Nek bareng aku ra kowe engko tak nehi dhuwit ora. Nek ra bareng aku ra kowe tak cucul dhuwit ora kapok kowe. Wis payah iki. Patene bilung sak kayange tenan. Angger bilung ngono wis cilaka. Sesuk kula nek mangkat mboten ngejak niki kok. Ajeng kula parane mboko nyak omah, mboko nyak omah. Mangga angger bisa lek kula micara men mangke mesti lagu sak untara. Angger kali niki cilaka. Aning aku kira ngeman sing dok tuku-tuku kuwi ta wong tok apusi soal iki wong barang tempuk-tempukan yo tok. Lek meniki rosinil. Ku terkadang malah pelatih iso minger rongko rolas nang ngisor. Ana plat jam kok angka rolas iso nang ngisor. Lah kae dudu adik aneh. Dudu adik aneh iki apa? Wis cilaka aku aduh aku nggawa pirang-pirang iki kecurut iki. Arep meng tok letrake kado tak omongi tak pengen gelem kok. Payah. Susah tenan nek kula sakwatan iki. Mbok siji men mboten pepayon nek. Mergo menus elek bilung. Ambok kowe kok cocok mepeti panganing liyan lho ora. Angkara nggih mesake kok sampean mboten ngerti. Sobi, nek sing rada apik jam kira-kira rada normal dijoki dijoli jaket elek. Monggo mboten enten kula ya sida gelem tenan. Monggo jane. Jane elek tenan. Jakete niku. Apa jaket kok ana kok ajine 7000 rak ya iso. Demeng gon ngarep ana gambare manuk. Weduan ora. Le ngapusi niku lemis ngono. Wong lepi ya lemis. Nek jane niku jaket yakin elek tenan. Awang dituku karo 10.000 terkadang sing niku gemang kok dijolke jam rega 7.000 ya batine akeh banget to. Ha mesake sing duwe mongko mengkas mengkis e. Wajuan welek mau kere kuwi ora. Eh lah sapa iki sing gelem tak pengaruhi iki. Kabeh wong udah dikrungoni karo mbilung munyuk elek tenan. Ya ben mesake kok. Wong urip kok kok ngono, ora nganggo beres-beresan. Ha mengko tundone njur padu. Aku ki ketatalan bola-bali. coba bayangin wis. Niki mang silit dit 3000. Citizen bareng anu niku pandome bengkong malah nyangkol dadi ra iso mubeng. Ha nika teng omah negalo tok antem prandek njaluki mbo arep ora tak nehi mesake ora tak nehi nek ming tak coke njuk men dilongop wong nek mati jan wis sakwatan iki mati tenan. Tenan. Loro tenan ning kacamata.
ora ana sing ngemek-mek tenan ya mergo niki. Ha wong kowe ngetutke aku kok ya karo bakul ngono lho. Eh karep kula ngoten nak ya karo sinambi mubeng-mubeng mbok menawa mangke ana sedulur sing butuhake malah nandi-ndi dipengaruhi nandi-ndi pengaruhi tadi. Karep kula niku wong semono kak sak kanca niku ajeng kula keke jam sing saka kula kabeh. Ane upama nang kedadan malah ciloka ora cocok kabeh. Ora madha padu. Gok gok. Aku arep nglegani penemune sapa? Nggih. Ngedekake sayembur perang sayembur pri bakal tak jajal kadigdani. Ning ati-ati lho sak pungkure sencaki inggih bodho kalih. Aku ora wedi. Aja maju ijen kon ngrubut wong sak nengko. Yo yo yo. Ke perang guling satru bawatnya bentar mulat sang suranggong koro mangsa yang runang gono runang gono gawe gelar siro wang wang dah jagat iwo padur. Sombo nututi karaku inggal-inggal merpeki onong ing jabaning setinggil binaturoto. Iya dasarnya to Prabu Lukoyanti. Yen kena peringgaki becik ojo nganti tok bacu taking gunmu nanggulangi marang wong atuamu Sinundurwati cilik Puspita Wijaya Kesuma. Bakal tak boyong onong kraton nganjang gripik. Ojo nganti aku diarani satrio ingkeng sidro marang gunemi watak Satrondorowati opo kang sinepos pisan kudu dadi awet tembung iku sineksen dining bumi lan langit ora ketan musaka dan sak penginan barbasane yen panjang dasar itu bisa cilik ngalake aku gede bisa mateni aku bisa mboyong romo cilik-cilik mboyong pusoko keparat ora patut ya. Mantang pekoro wanita negara apamu sing tak medeni kopat kapito koyolo tapadak candak saling perbatan dadil padamu tiban tani paman sencaki ajur padamu. Kula menika yen kalian tandangipun paman panjen gumun sanget. Trajang. Ih.
dipasrahi terus temandang. Iya, anggen lo mantep nih dasare ana sing tanggung jawab lah iya. Panjenengan nenggo. Mangin panjen perlu madosi kula. Kula tandangane ngatos-atos paman. Tangi legane nganti mati aku. Mati aku. Togok. Togok, aku tulung ana, Gok. Waduh berat iki. Dekok kok ngono e. Wah, jan wis payah iki. Berat kok kangge nek tak tiliki saka. Sirae mili. Mili keteh oh. Mbok menawa ditempiling sombok ning miturut saka tapak tilase kok ora rada gedhe kok. Meti sencaki kuwi. Oh. Kuwi saged wungu menapa mboten. Mengko dhisik to kok isih mumet aku, Gok. Mumet lemes awakku, Gok. Lah nggih wong. Lah sing temandang niku wau sinten? Suara patut banget jebul carane wong Ndorowati iki sing nantang dhewe sing ngantem dhewe lenggah lenggah sekeco. Rindu mawur katolir sang mangawur-awur tinon tengaraning prajurit kong maguru kong so kok ngendikaken sing nantang dhewe sing ngantem dhewe sing nantang terang sombo nanging mburine ana satriya sing cayane ganteng banget kok brengos. Iya oh sencaki awake wewek. Iya nah rak tenan no. Ireng iya nah wis genah rada brindil. Iya oh wis cedhak wis ampang. Ana sencaki kok ompong. Niku trajang niku. Aku rasa dadak dikandani kaya ayo ana ngono gak dikode mun terus nyat ngoten. Terus ditandangi kok. Tenan niku sencaki ini pancen trajang temenan. Kula ora kok jeneng Ngalembono niku ora. Nek sejenis sencaki niku anger kon prang ya mingkak-mingkok mingkok jane batine wani ning ketok kaya dadak ngenteni sing arepe urung perang ngono. Wih anggapnya ngerti peraturan, ngerti komando ngono. Nunggu kepalane barisan ngono. Pengarepe urung perang kok sing mburikan perang ngono, mongko jane wis ngokang senjata. Ane yo dong lokro. Ayo. Hanya tadi mungsuhe urung nganti perang ya do kalah. Do kecewa jan-jane. Ya Kang. Saya kowe wis gek woro-woro meneh. Aku jantok nguelek-elek ang terus kok. Nek nggone kok entuk elek-elek ora wani kerengan ngono ya seben wong nyatane wong. Aku ku cok gampang angel. Anggemne didhawuhi Pancakara kirane aku ora wani ya wedi tenan. Upama tak trajang ya cilaka tenan. Ning nggone aku bakulan. Kok tok kaco kuwi jan mateni pasaran tenan. Kaya atak incim-incim kae kok lung. Ati incim-inciman kae nyatane iya. Ana ora dirungokke piyayi sejagat mono. Pancen yo tak kandhani kok anger ana bakul jam. Ayo. Sirahe cilik aja do gelem aku. Malah baleni meneh ora. Bakal tak tandingi sencaki kok nyumanggaken. Eh, satriya jenengmu sapa? Kowe takon karo aku sencaki kowe ngaku Prabu Lukayanti.
ulungake pusaka Jarawati maju rene bisa mutung tane sencaki tak ulungake kendhalat gulumu. Mati aku. Kok? Kok? Nun. Kuwi utak-utak iki apa? Nyekrupi sing dinggo. Ketoke apike kok ngono ajek jam 10 terus. Munyuk kuwi. Gue mau ngomong ngelek-ngelek ngawur aku jenisnya ngelek-ngelek jajah kau nilai konco-konco apa yang ngerongkongan itu ngurawus wah tak gulik ke silian duit ngugawi pawitan malah ngomong-ngomong ake ngenceng-ngenceng ke sekrup kepripun anggenipun Pancakara
Sencaki pancen digdaya. Ora terjas tapaing pausisaning Grendaga nggih. Nanging bareng tak cokot. Sencaki ambruk ana satres Kanjeng Mantara nimblis siraku. Lah ra tenan. Yung. Kuwi apa, Gok? Anggen iku sing ketok apik menggon kandhang. Mang delok niku. Ketoke kaya koten niku ra. Apa ken mau kaget jam 10 punjul 10 menit. Pancen ora. Ngelek-elek dagangan terus ya. Kowe kira genah kok lung ora. Taken wajine kok senengane ngapusi wong. Arep iki gemang kelangan duit, dolanan-dolanan papat dicucuk 6 ya. Anggara musuhe dong ngantuk e. Ora papat kok dicucuk 6. Lem niki pol lemune ngono. Nek tak tarut Togok nek ora waspada can nyemelangi tenan. Wong ketoke glumbrak-glumbruk kok ngono ning. Pikirane urip ling ngapusi. Gatutkaca kiyen karo Kresna apane brunan dalem. Panjenengan saged sasap kaliyan Gatutkaca sami kan bisaged ngemper jagat. Satros Kunci Mantara jenengmu sapa? Gatutkaca takon karo kowe Prabu Lokayanti ora gelem bali takon dosa deplok siramu. Wah, Dai Meduna, mamah kuping. Kromang rakiting nawang sasongko
Macarana jagat ya kang kinarya momong sarira tunggal. Miko tunggal jagat bumi kang agung ngesir sinawang lerumba ing samudra angrong. Togok lun, aku dikeroyok wong sak negara nanging sing bebayani dhewe Gatut Kaca karo Sencaki. Gatut Kaca sangka dhuwur, Sencaki saka ngisor. Yung yung yung. Kula caosi preso sinuwun. Kula tingali saking ketebian panjenengan tesih saged kula jak rembugan niki mon pun pira-pira. Awit ketingalipun ngrekoso penyanten tandingan Gatut Kaca dudu mungsuhe. Aja meneng nganti di mungsu wong sak negara Gatut Kaca kiyambak kewala panjenengan kula kinten mboten gedugi. Lajeng sak menika kula nyuwun pirsa. Janipun wonten perlu menapa sinuwun Ndorowati kok diyoyo-yo digayuh. Iki mumpung ora ana wong tak kandhani, Gok. Nggih. Kadangku Sinarawedi Kaka Prabu Pandhu Bergula. Kuwi nembe bisa ndusta garwa Madukara Wara Sembadra. Larak tenan. Sangga kersane Kaka Prabu Sinuwun Ndorowati supaya kersa ngresmekake asta lumiyate Kaka Prabu lan Wara Sembadra. Upamane to Sinuwun Ndorowati ora kersa rawuh pusaka tak boyong, mesti bakal bisa tumeka ing kraton Nganjang Gribik perlu nututi pusaka kang wis kasebut ngarep. Oh, dadi kersanipun mung supaya kersa ngresmekake ngaten. Iya. Wawene nyolong sing lanang wonten mboten. Ora ana, Gok. Nganggo cara kepripun? Matek pengelmunan mlebu nang Taman Keputren Kasatriyan Madukara. Lelakon kok kaya ngono. Lah wong bebojoan kok nyolong. Saking anu kok senenge. Ayo. Karena wong sing jenenge wong tresna ngono kuwi cak ora. Ora mesti kok, Kang. Ayo. Ane arep tresna kok tresna karo bojone liyan rak padha karo golek mungsuh. Arek wong sing normal, dhek ora normal. Wong ora normal ki ya waton seneng ngono nuruti hawa. Ngono. Ane kok iso bali wong Sembadra ki wong tresna karo Janaka, arep kepiye-kepiye tetep ya budidaya kepiye carane aja nganti kena kagepok dening Prabu Pandhu Hawe. Pandhu Hawe iki apa ora wong Bergula kok Hawe ora. Kowe kene omong ora tau bener. Karena watake Sembadra iki putri babone ratu, ngene dasare iki karo sing lanang ki ora tresna ngono ya malah golek salaran supaya aku ki ndang diculung ngono. Ngono kuwi ya bisa kelakon turuwe masang-masang. Hah? Bisa uga turuwe masang-masang kok. Mbok ana wong nyolong ya ngono. Oh. Aku dasare lak kowe ora tresno karo karo bojone. Ayo. Terkadang selanang masangoni kono dolano kono ngono. Nih ya ora umum mulai ngomong. Omong ngamuk ki ora nalar ngono lho. Wong bebojoan kok kaya ngono ra ya. Lho kuwi gambarane ngono kok. Aku mung gambarake wong tresna karo ora tresna. Tresna temenan karo lamis. Murana tembang aja lamis ngono. Kuwi jane pancen bener nek iso ki nek tresna tresna tenan aja kok mung lamis ngono. Aja ta. Ayo. Ini yang panjang tresno temenan apa diwayo karo adine kaya ha
ayah tabrek. Ora. Tendang sisan ora nyemoni aku. Nya jamu. Mungkin mau kok sing diololo kok ming aku terus ora yuh kowe lung ditenono kowe. Ora tak sulingi. Wong loro kok ora akur lah ngarane. Ha niki pancen satru bebuyutene. Angger melu kula ngoten niku mangkel e kula. Woro-woro nganti kula mikirke judeg tenan lha ku kulaan tek okae. Siji men ora pepayon niku rak ya. Tak titeni kowe. Sesuk genten ora tak payokke. Aku ra dodol kok aku. Aku ora tau tuku macak nukokke wong-wong kuwe. Oh. Mah tukang nukokake. Banjur sik pae gumu kuwi kok yen pancen penyandara tur kula monggo kundur mawon. Dipun aturaken kaliyan Kang Roko Prabu Pandu Bergulo. Yuk. Gandeng penyandara sampun dumugi wonten Praja Ndrawati tegese wis netepi kewajiban. Ewa semanten penjelasan wonten mriki mboten kanthi kegiatan kula aturaken kados digambaranipun. Batang ucap-ucap layon lumaku. Penjenengan sedo mboten wurung ming kula kalembilung sing tesih. Mboten badhe kelampah penjenengan kula betop wangsul wonten ing negari penjenengan kunarpanipun. Nayen penjenengan tesih wilo jati-jati teman mulih tak kenging dipun jak rembagan kados pundi murih prayoginipun. Pungun-pungun tiasing wardaya mulating sang senopati. Gok, Run. Yen mengkono aku manut karo pituturmu, Gok. Ih, tak gawe perang kagol wong Ndrawati prayogi. Sak pungkurku antekno sawetara wektu negara Ndrawati kurang bejo banjir getih sarah bangke keparat.